Wong Ejaterate iki wis wayahe berbenah secara pribadi-pribadi. Dadi mendalami Ejaterate ora ngenteni arahan pusat, ora ngenteni aturan cabang, ora ngenteni arahan ranting. Sing wis disahno dadi warga kuwi duwe kewajiban mendalami ajaran Ejaterate. Kranten bolak-balik kula ngomong bahwa setiap anggota yang disahkan menjadi warga niku mboten akhir dari perjalanan menuntut ilmu teng Ejaterate. Jadi kuwi malah awal perjalanan panjenengan niki nuntut ilmu tenggene Ejaterate. Jadi nek wis disahno sing pertama kudu dilakoni njogo keapian nalikane dadi siswa. Soale teng lapangan kathah dadi siswane gampang diatur lan ditata, ibadahe ketata, unggah-ungguhe ketata, bareng wis disahno dadi warga ada perubahan-perubahan dari segi perilaku dan sikap. Lah niki sing sangat disayangkan. Padahal wong dadi wong apik kuwi luweh gampang, tapi njogo keapian niku sing angel. Kranten nok kono nok kene kabeh nganggep nek wis dadi warga kuwi akhir dari perjalanane teng Ejaterate. Lah niki sing kesalahan. Makane teng mriki sami mawon nek bakdo disahke niki empun boten njogo keapiane malih. Makane ayo disadari bilih wong Ejaterate kuwi disahno dadi warga kuwi dikei wadah. Wadah kuwi aja dianggurno, diisi gawe ngelmu-ngelmu sing sekirane ngelmu kuwi iso nyedakno kita tenggene pangeran. Jadi belajar ilmu niku angsal-angsal mawon. Kayata kita teng Ejaterate mpun disukani wadah. Wadah niku diiseni napa mawon angsal-angsal mawon. Sing penting garis besare ilmu sing kita pelajari nalikane bakdo dadi warga iku kudu ilmu sing iso mengantarkan kita semakin dekat dengan Allah. Sak bakdone aku melok iki lho, tapi aku malah dadi wong sing apik. Perilakuku lho malah tambah sae. Lah niki ilmu sing malah ndadekno kita tambah apik niki ilmu sing sae. Tapi terkadang ilmu iku dipelajari malah ndadekno kita niku tambah adoh sangka ajaran Ejaterate, tambah adoh sangka pangerane. Sadurunge belajar ilmu iki aku ibadahku iku sregep, unggah-ungguhku apik, aku dadi wong rendah hati. Sak bakdone aku belajar ilmu iki kok aku ngerasa malah sombong, ibadahku ya malah ra karu-karuan, aku karo wong tuwa ya malah wani, aku karo pelatih ya malah wani. Berarti ilmu iki ora iso ndadosaken kita dados tiyang sae. Sing apik dihindari, aja dipelajari. Dadi nek wis dadi warga ibarate wadah kuwi dikongkon ngiseni wejangan-wejangan sing iso ndadekaken kita niki tambah edek karo pangeran, tambah sae karo keluarga, tambah sae karo masyarakat, tambah sae karo sedulur, tambah sae ati kita nggih tambah sae. Dadi kula suwun warga
teng pundi mawon niki kedah sadar lan menyadari bilih dados warga kita gadah tanggung jawab gawe ngisi wadah ingkang dipun berikan niki. Wong Ezaterate iki wis wayahe berbenah secara pribadi-pribadi. Dadi mendalami Ezaterate ora ngenteni arahan pusat, ora ngenteni aturan cabang, ora ngenteni arahan ranting. Sing wis disahno dadi warga kuwi duwe kewajiban mendalami ajaran Ezaterate. Kranten bolak-balik kula ngomong bahwa setiap anggota yang disahkan menjadi warga niku mboten akhir dari perjalanan menuntut ilmu teng Ezaterate. Jadi kuwi malah awal perjalanan panjenengan niki nuntut ilmu tenggene Ezaterate. Jadi nek wis disahno sing pertama kudu dilakoni njogo keapian nalikane dadi siswa. Soale teng lapangan kathah dadi siswane gampang diatur lan ditata, ibadahe ketata, unggah-ungguhe ketata, bareng wis disahno dadi warga ada perubahan-perubahan dari segi perilaku dan sikap. Nah niki sing sangat disayangkan. Padahal wong dadi wong apik kuwi luweh gampang, tapi njogo keapian niku sing angel. Kranten nok kono nok kene kabeh nganggep nek wis dadi warga kuwi akhir dari perjalanane teng Ezaterate. Lah niki sing kesalahan. Makane teng mriki sami mawon nek bakdo disahke niki empun boten njogo keapiane malih. Makane ayo disadari bilih wong Ezaterate kuwi disahno dadi warga kuwi dikei wadah. Wadah kuwi aja dianggurno, diisi gawe ngelmu-ngelmu sing sekirane ngelmu kuwi iso nyedakno kita tenggene pangeran. Jadi belajar ilmu niku angsal-angsal mawon. Kayata kita teng Ezaterate mpun disukani wadah. Wadah niku diiseni napa mawon angsal-angsal mawon. Sing penting garis besare ilmu sing kita pelajari nalikane bakdo dadi warga iku kudu ilmu sing iso mengantarkan kita semakin dekat dengan Allah. Sak bakdone aku melok iki lho, tapi aku malah dadi wong sing apik. Perilakuku lho malah tambah sae. Lah niki ilmu sing malah ndadekno kita tambah apik niki ilmu sing sae. Tapi terkadang ilmu iku dipelajari malah ndadekno kita niku tambah adoh sangka ajaran Ezaterate, tambah adoh sangka pangerane. Sadurunge belajar ilmu iki aku ibadahku iku sregep, unggah-ungguhku apik, aku dadi wong rendah hati. Sak bakdone aku belajar ilmu iki kok aku ngerasa malah sombong, ibadahku ya malah ra karu-karuan, aku karo wong tuwa ya malah wani, aku karo pelatih ya malah wani. Berarti ilmu iki ora iso ndadosaken kita dados tiyang sae. Sing apik dihindari, aja dipelajari. Dadi nek wis dadi warga ibarate wadah kuwi dikongkon ngiseni wejangan-wejangan sing iso ndadekaken kita niki tambah edek karo pangeran, tambah sae
karo keluarga tambah sae, karo masyarakat tambah sae, karo sedulur tambah sae, ati kita nggih tambah sae. Dadi kula suwun warga teng pundi mawon niki kedah sadar lan menyadari bilih dados warga kita gadah tanggung jawab gawe ngisi wadah ingkang dipun berikan niki. Wong Ezaterate iki wis wayahe berbenah secara pribadi-pribadi. Dadi mendalami Ezaterate ora ngenteni arahan pusat, ora ngenteni aturan cabang, ora ngenteni arahan ranting. Sing wis disahno dadi warga kuwi duwe kewajiban mendalami ajaran Ezaterate. Kranten bolak-balik kula ngomong bahwa setiap anggota yang disahkan menjadi warga niku mboten akhir dari perjalanan menuntut ilmu teng Ezaterate. Jadi kuwi malah awal perjalanan panjenengan niki nuntut ilmu tenggene Ezaterate. Dadi nek wis disahno sing pertama kudu dilakoni njogo keapian nalikane dadi siswa. Soale teng lapangan kathah dadi siswane gampang diatur lan ditata, ibadahe ketata, unggah-ungguhe ketata, bareng wis disahno dadi warga ada perubahan-perubahan dari segi perilaku dan sikap. Nah niki sing sangat disayangkan. Padahal wong dadi wong apik kuwi luweh gampang, tapi njogo keapian niku sing angel. Kranten nok kono nok kene kabeh nganggep nek wis dadi warga kuwi akhir dari perjalanane teng Ezaterate. Lah niki sing kesalahan. Makane teng mriki sami mawon nek bakdo disahke niki empun boten njogo keapiane malih. Makane ayo disadari bilih wong Ezaterate kuwi disahno dadi warga kuwi dikei wadah. Wadah kuwi aja dianggurno, diisi gawe ngelmu-ngelmu sing sekirane ngelmu kuwi iso nyedakno kita tenggene pangeran. Dadi belajar ilmu niku angsal-angsal mawon. Kayata kita teng Ezaterate mpun disukani wadah. Wadah niku diiseni napa mawon angsal-angsal mawon. Sing penting garis besare ilmu sing kita pelajari nalikane bakdo dadi warga iku kudu ilmu sing iso mengantarkan kita semakin dekat dengan Allah. Sak bakdone aku melok iki lho, tapi aku malah dadi wong sing apik. Perilakuku lho malah tambah sae. Lah niki ilmu sing malah ndadekno kita tambah apik niki ilmu sing sae. Tapi terkadang ilmu iku dipelajari malah ndadekno kita niku tambah adoh sangka ajaran Ezaterate, tambah adoh sangka pangerane. Sadurunge belajar ilmu iki aku ibadahku iku sregep, unggah-ungguhku apik, aku dadi wong rendah hati. Sak bakdone aku belajar ilmu iki kok aku ngerasa malah sombong, ibadahku ya malah ra karu-karuan, aku karo wong tuwa ya malah wani, aku karo pelatih ya malah wani. Berarti ilmu iki ora iso ndadosaken kita
dados tiyang sae sing apik dihindari, aja dipelajari. Dadi nek wis dadi warga, ibarate wadah kuwi dikongkon ngiseni wejangan-wejangan sing iso ndadekaken kita niki tambah edek karo pangeran, tambah sae karo keluarga, tambah sae karo masyarakat, tambah sae karo sedulur, tambah sae ati kita nggih tambah sae. Dadi kula suwun warga teng pundi mawon niki kedah sadar lan menyadari bilih dados warga kita gadah tanggung jawab gawe ngisi wadah ingkang dipun berikan niki.